Kalau anu ngatek ya Mbak. Ya didampingi karo Mas Mondol. Mondol no. Dampingi dol. Mas Mondol jare karo Eni. Iki karo emak. Ini rati ditemi ya sak eneke lah. Gasak. Oke. Lah upama asli antara Eni karo Ima kuwi pilih ndi? Pokok panggah ni. Oh. Setia. Aja 2000 setengah. Lelaki setia kok ya Mas. Nang gerlep akeh sing nekokne anake. Iya. Sing ndi mau kok jenengan ki Mbak? Ya dikacani karo Eni ayo rene Eni. Sakake mondol. Ayo nih. Wah. Nggih. Ngono. Mbut gawe nih. Sosideman. Iki mau pas ning Tosanaji kono ya kono nganggo apa tayupan barang ning kono. Jebule iso 10 8 barang tak rokoke. Lah, mondol aja 10 rolas iki lho. 10 rolas 4 meter. Kok ngebleki konteng. Ya aja to. Kok iso diblekne Mas Klenteng lho. Pegelen ambek wong iki kok. Nyapot. Kok ketoke dendam lho sampean iki. Dam asline. Apa lho perkarane? Kesumat kok kesumat. Kesumat. Tapi sosideman nggih. Ah, yo. Nanae nono dretak dak. Yo. Luwe becik patekan timbang bepisah mrene sulistya riwangi saputra Tambah Mbak Lilis. Nanti kelewatan. Ayo nih. Lewat sange alis kuasa rendah Kijing miring Mas Bari. Kijing miring Mbak Eni. Kijing miring sendok para kiru-kiran. Jangan, mas.
aja mbok ganggu Mas ana bojone dari mana Mas turun ke kali dari mana Mas datangnya cinta dari mata turun ke hati. Mumbul Mbak ini. Ya. Wes, Yo. Bola. wes. Aja kon ngumpul neh, Mas. Bola ini lho. Karek 8 gogrok 4.